ngene iki alus. Ngene iki. Alus lho, Mas. Umpama iki Pak Dalang kok dadi bojone Niken. Ora mungkin. Kenapa ra mungkin iki kok iso? Iki Dalang. Lah namanya jodoh kan ndak tahu, Mas. Lah enggak tahu ya mungkin iki lho. Ora ngene iki kan wong cocok. Ora mungkin jane. Wong gatelen iki yo ngodok ae. Lah sapa sing gatelen iki? Ning kowe aja sampe Dalang untuk Niken. Begini. Lagi rong dino modar dalange. Lah nyapa? Lah kepupuh ngono. Saya itu sebagai pomone sak aku ki duwe bojo lho ya bojoku ki tak kon nang omah aku ae sing nyambut gawe. Lho salah. Enakne ya. Apa enakne? Bojoku sak tak kon nangon pitik malah nang omah wis Pak meneng wae aku tak sing nyambut gawe. Malah apik ngeniku ya. Apik ning cara hukum iku ora apik karena seorang laki-laki adalah cagake wong omah-omah. Walaupun wanita itu adalah tiang negara. Domongi kok. Nek wong lanang ya tiang jaler. Berarti ono nduk WA mdono kan cewekane kono nduk. Nomor WA-nya berapa? Aja neng kene to ya. Oh iya iya. Instagrame rong di follow back kok Instagramku. Jenenge apa to, Mas? Heh? Jenenge apa? Golek ana Ki Yusuf ngono wae ra ana. Endi to? Oh iki kan bi aku meneng ae. Pertama ya ngono-ngono kuwi sik. Engko ki tak latih iki berjati wae yune. Aku tak manut sampean ae ya, Pak ya. Ha iya. Wes anut penak-penak pokoke. Wah, gene wes sampean follow. Wah iya ya, enek jenenge pacare Dwi Ayu. Heh. Wis ora sida. Dwi ki lanang, mosok kok ayu. Berarti hobine banci. Anu. Tak unfollow. Berhubung wis duwe yang ya ta? Heeh. Full. Ngene lho, Mbak. Mbak. Wong nyambut gawe iki profesional, tegese aja gagas perkara ngomah. Iya. Perkara ngomah ya ben nang omah. Ora wis omah-omah. Wis omah-omah. Ora cara gampangane ngono lho, perkara sing di luar pekerjaan iki ya ora usah digawa dipikir tekan. Ya ora apa-apa ta, sasirku. Lho ya wis. Lambene sapa? Iya, iya. Mangga. Mangga. Retenon neng pase wakan posono maneka warna beteng udyono miwang mancra sa manik noro noro wata banyo kang su menang
kerja liwaran ler ki lajeng sireng dadi wong wimbo kekon romre Kresna laku sireng prasu rama menyuwangkan
ya kok medit men ya. Mike mike muni ora, Mbak? Muni tapi titik. Oh, sebelakno. Jajali dibenakke. Ora ngono. Nah, lagi diskusi dhisik. Iya, iya. Ojo artis terkenal apapun iku didiskusikan dulu. Lagi-lagi. Oh. Lagi. Iya. Mwepuet sampe netek jeduk. Duk lek gong jeduk gak marem saleh Mas. Mangga. Matekno wong. Padha wae jebule sing urung. Aduh. Wih, ya Allah Gusti. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu selamat malam buat Mas Ansor, Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu. Iya, namanya Mas Ansor Yusuf ya? Kewalik Yusuf Ansor. Oh, Yusuf Ansor. Si, aku harus genake. Apa? Kenapa? Setahun pungkur neng Semarang ya. 8 bulan yang lalu. Nah, yo setahun ngono wae, yo tahun wingi kok. Iya. Nah, wingi enek sing janji arep gak pake aku rokok telung slop. Oh iya. Sopo? Jagat dalange dremes kok ya. Oh, ora. Iki aku mung nage janjine. Oh iya, alwaktu dainun. Jare arep nukoke apa kae? Buket rokok. Ayo toh, ayo. Kapan aku muni ngono ki? Oh, nang streaming e ono. Piye lek ngomong piye? Aku takon udutku merek e apa kaya ngene iki terus arep ditukok. Lah aku kan takon tok to, Mas. Ya wis aku ya wis ngomong kok. Monggo. Redek monggo. Redek. Redek. Apa sampean wonten janji kali Mas Yusuf? Ora ki. Ora ono. Aku kebiasane nek janji mbek wong ya. Ngono iki eling lho, Mas. Iki lali. Tapi iki mah blas, gak eling kok. Berarti ora. Sampean paling sing janji. Ora, Dek. Aku lho saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lho. Ro, aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Mbak? Iya. Eh, jalukane jam 12 suwe. Eh, ngono ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken Salindri. Salim riyen. Oh, nggih. Oh, nggih, monggo. Meduk bro. Sampean ngerti ora? Ana apa? Iki gak ketok wajah. Sing piye kene. Sampean ngerti gak Mas Yusuf iki umure pira? Umure pira? Aku ora ngerti. Pinten Mas? 71. Lho kok 71. Kok poke ape nek ngono ki? Bau tupit 17 kurang sesasi, Mbak. Oh, berarti habis ini ulang tahun. Ya enggak habis ini, sesuk tanggal 6 eh tanggal 7 Juli sesuk kuwi. Oh, tanggal 7 Juli. Tanggal 7 Juli itu 17. Iya, 17. Berarti sekarang masih 16. Oh, iya aku engko bengi 16. 16. Saiki cek 15. Nah, berarti kan kacek setahun enggak karo Mas Yusuf. Aku 14 aku. 14 kok ngene rupane iku kok apa? Iki ngono ra 14. Tapi saya balita. Kok iso balita? Randi untu kok. Ning aku untuk julukan kok barang metik tanpa gigi. Wah, tidak kenal mengetik lo dirimu lo. Gigi kok warnane kok ireng ya? Lho, memang tak tato. Oh. Karena si cok tak eman-eman. Pak aku nek ana wong ayu ni penyakitku ada umat dah. Kene. Saman ki berarti gareng saka? Pati. Saka Pati berarti teko kene wae. Oh iya dong. Iki berarti sing di omah iki berarti jek sedulur karo sampean. Lah rumang sam. Gak. Mang sam ki apa to mang sam? Rumang sam. Rumang sam lokal. Oh. Pati itu. Oh, mu iku diganti ya. Pomone matamu ki matam. Ya betul. Raimu ki raim. Pamane, aku ki ndek mau ya di ngonone. Apa jenenge karo dulurku kan ana sing omahe Pati. Iki kene iki omahe Pati ki hata. Terus iki mendingan salah banter. Pati kono, kono iku juwana. Kemu jarep arep dulurmu kono Jatiwangi. Lho, kene iki Pati jenenge ning dulurku ki omahe kene iki lho, Dek. Lah angel tak bedel dasmu lho. Wah, capek. Kok angel mesamu kok nang sono kok. Malah seneng aku nek dibedel dasku. Nyapa? Malah rasa raup ra ndas. Besok, wah kok iso? Sing sabar Mas. Kene lho Mas, omah iki buri. Buri panggung Mas. Kene iki jek Pati lho, Dek. Iya Pati nang ngene kabupatane apa-apa. Omah lagi dulurmu kono Jatiwangi. Ya wes intine kono mriki. Ora jati wangi ora? Ora. Wah, sip le kono. Apa ne? Wah. Kuwi mesti karaoke. Oh, sorry ya. Apa iki? Rene lho tak critani. Terus ki mau ki aku kan mampir ning omahe dulurku. Iya. Ki macake rono. Terus ki dulurku ngomong ngene,
Rainem kok malah ciut ngono batinku kok piye to kok rainem apa raiku apa enek enem apa piye aku ngono bae raimu woi raim enem ndak bermuka banyak raimu lah ya raimu ha rono mu kene em lah ya berarti rainem ki raimu ngono harus dimata-matakno dirai-raino ya kan bahasane beda iki acarane acarane wayangan lho Wildan. Putra saking Bapak Supri. Bapak Supri kalian Ibu Iis. Ibu Iis. Bu Iis. Bu Iis ini just glowing kados sampean. Heeh, aku mau isa foto ning kono. Aku mau dikongkon foto ning gone omah to. Bareng tak goleki wonge ndekne akhir aku munggah lho kok dikongkon bali medone foto ning. Ya ora apa-apa sing penting manut ngono. Yang legane atine sing duwe omah. Disyukuri. Disyukuri. Didongakne sik. Apa dongane sampean? Didongakne sapa? Adik Wildan. Sing supit. Sing sunat. Lah nek ora usah dongakno wong kowe ora tau sunat. Duh. Ya mangga dongane semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, migunani tumrap bangsa lawan negara. Apa nih? Kesuwen lah, kesuwen dongane. Apa nih? Si migunani apa nih? Ya itunya. Waduh ya. Maksudnya berguna ini berguna kanggo sapa-sapa. Tidak merugikan seseorang. Panggilane iki senengane glibet iku. Lah nek kowe dongakno piye? Yo nek aku dongakno muga-muga adik Wildan dadi satriya kang pinunjul, dadi satriya kang utama. Lah dawana. Iso junjung jeruk. Lah kapur kuat. Saman piye njajal? Lah muga-muga sing disunat bakal sugih lebar. Intine mau sugih iki kepenak rek. Ya bener dhuwur mendem jero kuat kok mikul. Saiki tak takoni sugih nek ora mergawe piye? Eh, ya mbok piye carane sing penting gak sugih. Wis penting sugih mbut gawe sugih urung karwane mbut gawe. Lah lapo kok sugih ora karwan mbut gawe? Mek sugihan ah. Ya sing dipakakno kuwi ngono ya. Setan ora doyan. Lah kok ora doyan? Ora rupaku megilen kok. Iya. Nah, ini kan ndongake monggo. Sampun niku wau. Khususnya buat tuan rumah Bapak Supri. Supri kalian Bu Iis tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki kang kathah barokah ora lokane malah kebak mugi-mugi tansah bahagia mulia tentrem akhirat dunia lawan akhirat. Amin. Wis. Dongane ada medeni wong lah. Selamat dunia akhirat kaya ya ya senengnya mau ngurep ki bakal ya mati aja banter-banter aku nek kaget iku dibuwi cang kopi panas kok lho mergo iki usah dagelan wis tuwa yo dek niki iki kudune energik semangat semangat percaya kandhane diaturi panyunan apa tunjukkan niku wae kemaluan kemampuanmu kira-kira seneng aneh kok ngono apa mas? Sambal kemangi ono ada permintaan no. Apa? Sambal kemangi terus apa nih? Podang kuning terus liwung terus kepiling terus wis maka? Makan ya. Kita minangkani pamundutane tuan rumah siji lawan siji Pak, monggo kira-kira napa sepoke bebas. Bebas. Sing penting tertera sing panyununipun. Heeh, sing sigrak sik apa sing alus sik, Pak? Sing alus ra disigrak mawon. Ono alus ra disigrak lha. Alus ya alus, sigrak ya sigrak. Banyuwanginan wae ya. Oh, bagus. Wah. Temen aku. Ning suarane aman to jenengan? Aman? Aku mau roti piano aneh apa kayak mau? Sebule meneng karo merhatekno lho. Kamu perhatian banget sih. Peluk. Aku nenek wong perhatian nih ngono kuwi lho. Sebule maca karo merhatekno jebule. Dalange bareng muni peluk ya nyuwara kok. Aja sok gawe-gawe to ora. Mas Yusuf pun gadah pacar nopo dereng ya? Pripun? Dereng. Iki wonge agi pengasian.
Ya, Banyuwangi Mbak Niken. Itu kok jodoh sing lanang sinden, sing lanang. Sing lanang dalang, sing wedok sinden. Sing lanang seniman, sing wedok seniwati. Nah, carane wis cocok. Heeh, tubuh oleh entuk tutup. Ayo ndang ditakokno lang dalang. Wong Mas Yusuf kuwi wis duwe calon kok. Loh, calon sebelum ada janur melengkung bebas. Oh, bebas sebelum ada channel kuning melengkung itu siapa saja pokoknya boleh. Acara-acaramu pokoknya apa nih ngono ki? Ini aku takok iki kowe gelem karo aku ora Mas Yusuf ngono. Ayo mah toh. Saya sebagai cewek jual diri. Jual diri. Apa? Harga diri. Jual mahal. Jual diri. Lho mamane ning Jatiwangi kaya ngene iki aku rono-rono terus. Ora ngono. Jual diri. Harga diri. Karakternya iki. Ora. Aku sebagai orang perempuan harga diri ngono lah kok jual diri. Harga diri mung piro endo. Harga diri aku ya mentok gengsi to nek ngene Mas Yusuf ki. Harga diri mentok di mendring. Pak di mendring. Dicicil Mas. Niki wonten Banyuwangian. Banyumanggaken. Mas Saipong siap nggih? Nggih. Kendange yo nganggo kendang Banyuwangi. Ya. Wah, ampe tenan. Dereng Mas. Oh, ngamuk. Durung kok lagi mimpi. Eh, biasane kapan dalang godhong-godhongen niku ngonteni sedilu ndara seneng tenan. Oh, percaya. Lah nek iki mesti senenge ngono kok. Heeh. Wis ngomong karo bapake kok. Anu Pak, engko aku ora iso foto karo Niken, engko fotono ya, Pak. Eh, ngono iki. Aku takul sangu nek tangi ape turu. Bisa ngomong jual diri piye. Lah iya. Wis aku terus tenan lho ya Allah astagfirullahaladzim. Biasane aku terus niku tenan lho ya. Biasane kuwi gak enek nang otakku lho sumpah. Dadi duka. Engko tak goleane. Lho, lah kae nyun sewu, nek jenengan iki termasuk ya jual diri karena tanpa diri sampean gak bakal dibayar. Aku lah gak jual diri, aku adol swara ning ngene. Lah, adol kepinteran. Awakmu tembok gowo, ora cangem tok ning kene. Iya. Kalah padha ae. Nek kowe adol swara, lambemu tok tinggal kene kowe mulai diri. Ngono. Kuwi jual swara. Jangan mengasosiasikan yang tidak betul. Nah. Oh iya. Berarti apik kowe mau ya. Apik. Kowe kudune jual diri kowe. Lah padha ae kok iso penting mriki Mbak Niken iki pokoke menampilkan sing terbaik. Heeh. Swantene wis percaya tos sapa sing boten tos. Apa sebabe suarane apik? Suarane kok apik gini. Iki jaman nek ben wong tuane digadang, muga-muga anakku suarane apik. Dadi jeneng jero wetenge mbok iki wis latihan. Kerep dikirimi mic pakane terus. Iya ben dadi seorang seniman suarane apik. Saman roh kondi. Lho wis mesti ah jamane metenge kene yo weteng dikirim mimik Pak Am terus kaya mesti. Iki maksudnya durus, maksudnya kok iso dikirim mimik terus iki mike bentuke piye? Lah sing ngrasa boleh takono iku Pak Ane. Eh ngerti? Ini kan ngerti. Ora? Ora ngerti ngono kok. Nek aku jak mengguri do mimik mesti. Mik iki lho. Iki jebule kok iso. Enggak, diteruske. Ya. So
biangan. Ojo. Urung aja tak. Nerong muni kok. Bareng-bareng ya. Bareng-bareng. Ning ndi? Loh, nembange mau. Aja takon kula. Enggak takon aku. Iya toh, sampean ki nyanyi aku bareng-bareng cah telu cah papat nek iso karo Mas Yusuf. Nek kok cah itu bocah aja ya bener cah papat. Lah aku ya ora cah wong tuwa. Lah iya, wong papat nek. Ah, ngono ya. Wong telu karo sesepuh sitok. Lah iya. Leluwur ku leluwur. Leluwur buat dong suwe. Almarhum nek. Lho, kok malah nemen. Mati. Ayo bareng-bareng. Bareng nek ora bareng ndak gelok monggo. Ojo takon seseneng ati sanggo. Aku ora apal yo gurine tok ngono ae. Tanah India mati gua apa mau gumelaring gua aku rapa le apa gumelaring taman sari nusantara Kumelaring Taman Sari Nusantara. Ulang. Aku rung netep matiku. Jajali. Kumelaring Taman Sari Nusantara. Pelambyangan. Kumelaring Taman Sari Nusantara. Kerajaan apa sama? Iya. Kerajaan. Oh iya, mangga Mas. Kerajaan Bali.
Sambur samburan kare doyan ambi mangan selonjoran lanang wadon uber kabaran boleh pulang? Eh, lho, Cuk. Aurung rampung gaweane kok ngono. Nyucukno bayarane lho. Iya. Lah iya to. Sampun napa dereng? Gerajakan Banyuwangi wis diaturke, Mbak. Iya. Ya ki aja lenggasik sampean. Ndak, ndak. Napa meleh? Ya nembang meneh. Iya. Oh, nggih. Ngejak iki, Mbak, waranggana, Mbak. Oh, iya. Dipilah, dipilah. Sing pinggir dhewe sing sebelah mriku nggih. Sing damel. Eh, iku sesepuhe. Iku danyang kan, iku danyang. Ndak, nek mau tak. Sesepuhe senior. Kan kita saling mengobrol kan tadi itu. Katanya masih 17 tahun. Sopo? Bulia kok. Ya barak aku. Ibu iki pat apa 17 tahun. Genjek 14 tahun. 14 tahun. Undaundi. Undaundi berarti. Apa sama jenenge? Kamu tidak roh undaundi. Saya Muhammad Abdul Genjik. Enak Muhammadnya burine Genjik. Genjik anjene kok iso. Iya. Iya, boleh-boleh kita aja. Engkang pundi, Bapak Dalang? Monggo manut Mbak Nika. Waranggononya yang masih muda-muda aja ya. Iya, muda. Eh, golek sing muda-muda ben iso sekop. Ah iya. Padahal tau sekop enggak? Sekop juga ngeruki pasir kae to. Iya, masuk. Iki rombongane tukang bangunan. Aku nek prei mayang ki angkot wedi kok lek. Iya. Yang itu lo lagunya zaman sekarang terus ada sekop-sekopnya itu lo. Oh, anu variasi. Yeah. Oh, iya ya. Engkang mundi ditunjuk Bapak Dalang. Mbak Niken wae nunjuk, Mbak. Sing endel dhewe sing endi, Pak Dalang? Mbak Niken ya iki njang. Jenengan kak ya wis mesthine wis dong wis profesional. Iya. Ini ada Mbak Niken juga. Iya, apa arep kuwi engko men Niken. Sing masih sekolah ada enggak yang masih sekolah? Oh, ini masih sekolah semua. Sekolah kabeh iki. Aja iki ngono. Wong Banyu wis sekolah kok menusa wong ora sekolah. Sampun manak akeh SMA iki SMP. Sampun manak pindho. Pisan kok. Di sepati Alapati kedokteran. Ini masih sekolah apa udah lulus? Oh, masih sekolah kelas berapa? SMA. Oh iya wis kene wae rene wae. Ayo berdiri. Ki tenan to. Dia garwanipun Kakang tuk. Nyakit to marang pun Kakang dia jeng. Dalem Kakang Mas. Ora dapur mikono. Sing iki lho, sing iki. Imbuh bunga hatinipun Kakang. Yen bisa sumarak sumanding marang siramu dia jeng. Tok. Yo, ngene iki aku rasa-rasa mulai. Kenapa kok rasa-rasa mulai? Lah ayu-ayune omah bojoku mrongos kok. Ya mangane untune ke dipager. Lah bojo mrongos iki malah apik kudune ditukokno bel ben rata. Iya. Begel apa malah nemen aku nek nyasine untuk donasi untu. Lah donasi. Korban niku lho. Sapi apa jika no aku durasi untuk boleh dipasang donasi durasi nion sama dengan jual
niki tak pasang aku malah iso ijo. Kenapa? Untune ngene. Tapi malah apa nak bojo menongos ngono kuwi? Kok ngono? Gunane akeh pirang-pirang. Ora. Iya. Gunane apa? Langgar sore mbok cak moro pandang go ngeruk letong ngene kenek kok iso. Alah ndek iki pas poso iki malah mirang-mirangno aku. Lah kene melu traweh pajar-pajar pas sujud, untune nyantol sajadah duwangak kaya barongan bojoku. Aja ngono ndak sia karo bojone sampe dalange guyang-guyu ngene. Ora. Niki nuwun sewu, Mbak niki kan kelas berapa? Aku udah lulus no. Lulus SMP apa SMA? Sudah kuliah ini sih aku. Kuliah? Lo 16 tahun masuk kuliah? Iya untuk zaman saya itu kok. Paket kejar. Kejar paket. Kejar paket. Ya, paket. Nah. Dia kan jual diri tadi. Bangga kue mencari. Kok aku kisinan kok iso. Iku aku masih kuliah. Aku masih mau SMA kelas 1. SMA kelas 1 nak niki sampun SMA kelas 1 mau kelas 2. Nggih, sami. Lah kok gedhe niken? Ndo dhewe aku rabuke kuwat kok. Lah aku ki sembarang kalir tak pangan. No. Oh, mulane jual diri. Pak. Mangko tak berarti omnivora. Malu. Omnivora. Makan segala mamalia. Pemamah biak berarti. Nyun sewu katulan sinten Cahyu? Wilujeng dalu. Oh iya dari namanya itu deh. Nami kula Risa Habsari. Oh Lisa Blackpink lho. Nek wong wedok Risa ora Lisa. Nek wong wedok tenan yo ngene iki kan. Apa alus nggih sugeng dalu derek pitepangan kula Nisa. Lah kok ora alus kok iso. Ngene iki alus. Ngene iki. Alus lho Mas. Umpama iki Pak Dalang kok dadi bojone iki kan. Ora mungkin. Lah nyapa ra mungkin iki kok iso. Iki Dalang. Jodoh kan gak tahu mas. Lah gak tahu ya mungkin gitu. Orang ini kan mau ngecok. Orang mungkin jane. Mau gatelan nih ya ngodok ya. Siapa sih gatelan nih? Neng kue ojo sampe dalang untuk niken. Lagi nih. Lagi rong dino modar dalangnya. Lah nyapa? Lah kepupah kuno. Saya itu sebagai pemone so aku kin duwe bojo lo ya. Bojoku kita tak konek ngomah aku aja sing nyambut gawe. Loh salah. Ya. Apa nak nih? Bojoku so tak konangan pitik malah neng omah wes pak menengo wae aku tak sing nyambut gawe. Malah apa neng niku ya? Apa neng cara hukum iku rapi karena seorang laki-laki adalah cagake wong omah-omah. Walaupun wanita itu adalah tiang negara. Ngomong iku. Nek wong lanang ya tiang jaler. Berarti antene ya iya, nak cuk iya antene nak. Nek ya bener wong lanang ya tiang jaler ora ana wong lanang tiang banci ora ana. Lawan seorang wanita tiang negara nek wong lanang ya tiang jaler, nek lanang ora wedok ora ya tiang banci. Lah iya kok iso. Mbak Marisa. Iki Mbak Marisa iki. Rumahnya mana? Pulau Palur. Palur. Karanganyar. Oh, Karanganyar. Palur mriko ta? Palur udah pernah. Gumene ini, niku Palur iki. Lulur. Lulur, lulur. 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 Iya. Masak. Barisa. Pripun? Pak Mudang patok mbok mit. Iki kok rupane kaya ngene iki. Itu bukan gareng itu anoman itu. Anoman. Iya, anoman. Iki lah garenge garangan, Dok. kok ngono ae. Barisa mau nyanyi apa? Nggih. Jangan memin apa jangan itu pemundutan. Kita menyanyi yang lagu nuansa baru. Oh, nah, ini bersama Karawitan apa? Ansor Laras. Sukondo. Ansor Laras. Yang bisa lagu baru apa ya? Semua bisa. Apa? Selendang Biru, Santri Pekok, terus Lamunan bisa, Mas? Lamunan bisa. Lamunan. Ilmu Padi juga sudah bisa? Belum Peter itu. Sumiler itu nah, sigar udah bisa sigar. Belum bebas sigar siji monggo. Disket kari nek sigar. Lamunan aja ya. Lamunan berdua. Tadi permintaannya tuan rumahnya nanti tuan rumahnya dipun aturi minggah. Lho monggo nyemanggaaken dumateng Bapak Supri kalian ibu. Di sini aja. Nggih nyemanggaaken minggah wonten ing sasana mengke. Sing sunat isan juga no. Dadi niki lamunan sik ya. Iya. Nek lamun-lamun. Heeh. Nuansa sak niki ngoten. Siap. Kira-kira iso sekep-sekep ora nih saya? Iso. Iso. Pokoke aku diajari ya. Serba bisa pokoknya. Halah mandiri to. Ayo lamunan ya, Cak. Nggih. Ayo jati. Sinarang kanca-kanca Ansor Laras. Heeh, Ansor Laras alhamdulillah ketemu dulur-dulur iso dadi dulur karo Pati. Alhamdulillah amin. Alhamdulillah. Iya. Aduh-aduh perjalanan 5 jam. Thank you.
kagungan kersa panjenenganipun Ibu Mama iki. Oh, njeng njeng. Iya. Iya. Wah, ngaten geng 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 geng. Nah, menika napa, Bunda? Matur suwun. Nggih, Bunda. Alhamdulillah kebahagiaan. Makasih Bunda. Amin. Oh, request selendang biru nggih, siap. Terima kasih. Terima kasih, Mas. Lain apa Ibu? Sehat selalu. Lali janji. Lali janji. Bapak Ibu wonten niki mawon teng mriki. Joget kalian Mbak Niken mriki. Monggo mriki. Iya. Bu Iis mboten teng mriki. Nggih, monggo monggo mriki. Monggo teng mriki mboten napa-napa nggih. Sareng-sareng joget sareng-sareng. Bebas pokoke wong sing nanggap kok. Sing nanggap kuwi bebas. Monggo kok tinggal monggo. Monggo wonten mriki, Bu. Monggo pinarak wonten ninggil mriki. Monggo monggo. Nah, diaturi napa? Panyunanipun. Ayo ayo Aris, ayo Aris, ayo Ris. Aris, kepeten Ris. Mbak Niken. Iya. Iki iso jan bangsa selendang biru kaya lamunan iso digarap gamelan. Nggih, saged to selendang biru lagu lawas kok. Iya ning apa janjimu. Ora sing kuwi, ora sing kuwi. Iku versi lama. Iya, ning kan versi baru. Gandeng ngrubah apa? Diatonis neng pentatonis ku tadi larasane ndek. Iya. Ora apa-apa. Lah niki garek sing gadah damel niki nyuwune sing lawas napa sing sing enggal. Lawas napa sing enggal? Ah sing enggal. Sing enggal. Jenengan saged nyanyi napa mboten? Oh, mboten saged. Bu, tugase nyawer ndok. Tugase nyawer to. Tugase nyawer. Oh, terima kasih cantik. Ya ampun terima kasih. Oh iya kewan nggawa. Kena gue tuku pempes sesok kanda turung di anak kok pempes turung di anak kok pempes nanti lagi tok yo disalah kesek disalah kesek siji siji ngono lo wong lanang ki sing peka ah neng aja kok babut lo ora ora mau totalnya 2 juta lo nganti kelong 1 juta berarti mau jubok lo lah kayaknya kalian demek tak kok iso apa tekor 1 juta ora ngono manajemennya kok yo nemen nih iya oh nje monggo matur sembah nuwun kuwi sekeluarga monggo langsung mamon selendang biru iya kedep tes mak iya ora sing kuwi mas iku versi lama ya selendang biru nih padha mau ya sumripe tangen rate iku lamunan apalah gek digoleki kok nak ngengir terus ilang yo goyang Bayu mending aku sekali nyenuis mati ayo ayo sudah goyang yuk bergembira apa sih nyongga kata resmanmu asyik sikat-sikat biar aku menjauh lebih mending aku sekali.
kalian Salindri. Terima kasih. Sehat selalu. Terima kasih bos. Endang ngomong sembuhkan dali karo selendangmu. Selendangmu meluntur tanpa warna bekas pundi-pundinya semoga ya menjadi berkah. Wah, amin. Berhubung ini berhubung tadi uangnya masih banyak, kita lanjut goyang lagi. Oke okay, dong. Kuras nduk duwe. Napa malih, Bu? Lali janjine. Lali janjine. Sing radi kekinian ngoten niku napa? Sing lagune radi kekinian. Lintang Asmara. Iming itu mas iming, iming, cinta bojone wangi sama mas. Wah ya penggawean ya. Masuk kawin kontrak, kawin kontrak sakit mas ntar boton sakitnya kawin lari moga Lintang Asmara mawon ya Lintang oh, iya. Asmara pokoknya ini kabar gembira, kabar gembira pokoknya wonten kabar gembira. Oh iya sayang kabar, sini, ya, sini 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 sini. Ayo Cahyu. Katanya mau duet atau ya. Atau mungkin bisa nyanyi sendiri ya. Oh iya. Ayo, ayo sayang. Ayo sayang. Ayo Rene. Ayo toh. Loh. Ayo naik. Anda tidak usah peji-peji. Namanya ya siapa? Diana. Diana kelas berapa? Setunggal. He? Setunggal. Setunggal SD. Ya, cung iki tinge niki. Bapak asmane sinten? Diana. Ariono. Oh. Bapak no, Hardiono anak no. Hardiono. Ibu asmane? Nana. Nana anake kok ayu ngene yo yo. Besok kalau mana mana mama mana mana di dada. Oh itu lalu dada mama. Mama. Oh niku. Nyanyi ya? Iya. Lintang Asmara. Kok nek nyanyine apik ya toh? Engko dijamayang karo nganu. Mbah Ansor ya. Bapak Ujlebo. Mbah Padake. Kawene durung mbah. Aja mbah buyut. Malah nemen iku kok iso. Iya. Semoga dipanati. Mike. Pelok barang nduk larasin nduk. Ya, Mak, heeh. Ya. Maniling manisnya
yang ku bisa andueni marang sang ya sulasi. Sing nembang lali janji iya, nembang lali janji neneng gak apa-apa niki sampun nopo dereng niki bu iis duit aja akeh kok malih bu malis bu lali janji oh ya saiki lali janji lali janji
Pokoknya... Bar niki sampun nggih. Bar niki sampun nggih. Mungkin Mbak Niken semaput nggih. Ayo Mbak Niken sijine ben dikancani. Ayo ayo. Temane. Iya. Ora sanggup sepot iki wis gak langsung ngaduk wae. Elekan iki opo? Pegawan kotak iki yo. Nah iki yo imbang. Pol tenan iki. Padha tenan iki. Tenan. Niken karo Niken walah padha tenan iki. Kaya sapi Brahma. Limosin karo Maxel Brahma. Karo apa? Eh? Karo apa? Mangga. Iya. Ya, lali janjine. Iya. Sing mangga. Di seragen ke yang duk ya ya mah ya mangga mas mojo kek ben sehat mangga Ya
Belum. Hah, larang soalnya mbak. Nek capek minum anu. Gue ngomong kesel dipotong. Gue nggak ya jujur ya ngono. Jujur ya kok nemen. Mangga. Mangga. Jan-jane kowe neng endi Niken. Mbak Niken karo Dik Niken. Ya. Mbak Niken karo Dik Niken sesama ya. Niken. Iya, sudah Mas Yusuf. Nggih. Aku mau wis 10 lagu lho Mas. Walah lah kaya telu e. Ya ora apa-apa. Iya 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 iya. Aku tak istirahat dulu. Makan istirahat. 3 hari karo warang bodo ning sini. Mbak Isik 2 ngono terus aku mulih. Ya. Setelah iku kok niken salto. Nggih. Reokan. Ora siap taksi pokoknya. Sopo ngangkat? Sik Mas, aku no pikiranku buketku mbok gregoti. Iya, dan aku iso gregoti untuk untek kok. Heeh. Mbak Niken. Mbok lamuti no. Mbak Niken. Helm. Iki dongane saka kanca-kanca gandeng wis jam 00:00. Heeh. Sampean wis usia 16 tahun. Iya. Yeah. Ayo diunekke yo. Apa ne? Alah wis mbuh. Selamat ulang tahun. Selamat ulang selamat. Semoga panjang umur. Amin. Menjadi cewek yang berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Bisa membanggakan kedua orang tua. Tunggu wi, kakean lho wi. Muga-muga ndang sugih ngono ae. Ora mau. Lah mercane ndi? Hah? Ndene mercane yo. Ndoh. Mercane di batin. Kuwe. Rene. Kuwe. Potong endasnya. Potong endasmu dhewe. Ya. Selamat ya. Ulang tahun Mbak Niken. Terima kasih Mas. Mas Yusuf terima kasih. Lah aku ngi apa ya kok matur nuwun. Dongae. Oh ya wis panjang umur. Sehat selalu serta mulia Mbak Niken mesti gampangke nggone menjalani karire. Amin. Nguri-uri budaya Jawa. Ya Pak. Yang penting bisa menjaga kualitas dan kuantitas. Benar. Mudah-mudahan Mbak Niken kedepannya lebih menjulang tinggi. Amin. Amin. Gadul jet. Pangestumu ya Pak De ya. Okay. Ya Mbok De. Ya. Ya, terima kasih semuanya. Matur nuwun. Mbak Niken ben lenggase. Ya. Istirahat dulu sementara. Oke, ngadeke warang gonten. Ya. Sopo Mak? Mbak Via iki ora ngadeg. Ya. Oh, iya. Diaturi ngadeg, Mak. Heeh. Saiki disepotin, Nduk. Ya. Semoga. Ayo, Sa. Sugeng dalu Mbak Via. Nggih, sugeng dalu. Wah. Pripun jare dompete ilang? Nggih, dereng ketemu Mas Helm. Nggih. Mboten napa-napa pun kula ikhlaske Mas Helm. Oh, ikhlaske Mbak. Engko nak piye-piye wae engko ya diijoli Pak Mas Dalang. Amin, amin.
ngomong isine ming dit 70 e kok ya diikhlaske wae. Ya. Lah sing larang iki dompete kok. Iya. Mangke kok ijol, Mas. Iya, aku entuk ijol Mbak Niki, Mbak. Sopo Mbak Via? Iya. Minangkani Pak Mundutan mau wis pelok tok isine. Iya. Nggih. Mak sik sik slendro durung, Mbak. Nggih. Okay. Entuk Pak Mundutan apa sing slendro? Ki mau sambel kemangi karo podang goreng pilih ndi? Manut. Ora kok manut sampean dompete ilang ki tak nehi pilihan. Ora ngono. Nggih, sambel kemangi mawon. Oh, sambel kemangi. Niki rencang-rencang seneng kok, Mas. Oh, iya. Iya, senenge angger wis nyenggaki. Ya. Sambal kemangi diaturke Mbak Via. Ya. Monggo, Cak. Sik kendange ditata. Oh iya. Mau tekan kene jam piro, Mas Dalang? Sapa? Jenengan niku? Aku ta? Nggih. Ya yo wing kacek ngarep mburi karo rombongan bis. Ya. Oh, okay. Kok mboten sareng rombongan bareng-bareng to? Mboten. Mboten. Oh, ben njenengan. Kulo numpak motor dhewe wae. Iya. Oh nggih, kula gareng Pati. Oh, gareng Pati. Nggih, asmanipun sinten kula wau? Via. Pidalem mundi? Gunung Kidul kula. Gunung Kidul. Tanggane Nyiloro Kidul. Kok iso tanggane Nyiloro Kidul iku lho kok iso. Aku Gunung Kidul. Iya. Kendange wis tertata, Nduk. Iya, Mas. Oke. Ya, sambel kemangi, Cak.
nyuwun Mbak Fia. Iya. Wis diatur ge Mak sambel kemangi. Sambel kemangi sampun. Sampun sambel kemangi. Iya. Ki genti sandinge Mbak Fia ki sapa? Mbak Yoga. Heeh. Diaturi jumeneng ya Mak ya. Wah, nyemanggaaken nyemanggaaken. Ya, mangga Mbak Yoga. Ya. Mangga mangga Mbak Yoga. Pinone no apa? Berkah Allahumma amin. Luar biasa sindene pirang-pirang ayu kabeh. Wah, nggih no. Suarane apik kabeh. Adoh-adoh saka Ngayogyakarta. Ngayogyakarta. Ning Pati kudune betone sing ayu-ayu. Ayo, berarti bisa menunjukkan kemampuannya, jangan tunjukkan kemaluannya. Iya. Ento ora ento. Gak ento. Iya. Kok nak ngantek iya, wah sudah kucur. Iso bae iya. Mbak Yoga nembang sike Mbak Yoga. Nggih. Iya, kemawono liwung. Heeh. Liwung. Mbak niken Salindra ki wekanan wis ben Mbak Yoga sik di. Iya. Nggih. Lah ngopo nek ora wekan. Iya. Dipun aturi napa? Liwung. Liwung. Iya. Katur dumateng sedaya pamirsa. Heeh. Nggih. Khususipun ing dusun Pekuwon. Oh nggih, nyemanggaaken wonten liwung. Hah, nek kene ana makanan khas. Napa? Bandeng. Dami. Pekuwon iki bakul dami bakul long. Aku yo makanan khas kok ya. Iya. Sapi maksudnya. Oh iya. Nek benjang badhe beto oleh-oleh monggo lho wonten mriku kok. Banteng. Mboten. Lah napa? Long utawa tebon. Angin kula wae oke. Iya. Maka lewong sa. Irama slow sik kok kok banter. Iya. Banter nek wis arep monggo. Iya. Jebule wis mulai beranjak dewasa. Ayo 17 tahun iki aku wis KTP ku wis monggo. Iya. Sabdo pan ditora. Kayak helikopter. Mring siramu. Dadi sisiku mugi Gusti rahmi tresnaku bakal kinawa mati.
sengkelku lelangu yang sekoro kira banter ta Mas. Lah nggih no. Arep rampung jarene banter. Ya bener omongane. Ya bener ancene kok iso. Mas matur nuwun Mas Dimas Tejo. Iya. Suarane mirip e Mas. Ngolah ngaleh jenengmu. Lah iya mau sapa? Porkete. Porkete. Porkete iki Mas Tejo. Wis pokoke sasae manut Mas Dalang. Lah nggih. Ya. Wargimin. Ayo Mbak niken irunge ora di gua lo nganggo linggis ngono kuwi mesake. Iya. Ben suarane logor. Nggih. Ora kuwi irunge wis mancung nek to kei kaya ngono kuwi engko dadi amba, dadi ra estetik. Iya. Tambah mancung to, iku resepe ben mancung ngono. Ora estetik ngerti ora? Apa? Ora apik. Ayo Mbak Niken. Iya. Nggih, napa Mas Dalang? Ki nembang. Iya. Nggih, pripun nembang napa? Ayo sak nembang kali jenengan napa piyambak sekali-kali duet yeah. Dalange duet apa jambu alas wis kuno kok jambu alas lho apa masuk niken salindri kok jambu alas ndak masalah to padha ae lagu kok iya neng kan ya kan titik to kuwi sik apa syair sing cewek kan siti sing rada akeh oh ya sing akeh heeh oh berarti yuk berarti oke sing wedok makane sik lanang monggo mesti monggo selalu dipenggal ayo monggo ayo apa Mbak Niken monggo Dewa Tresno eh Dewa Tresno apa we apa Dewa Rengka Dewa Tresno mboten ngertos aku ora ngikuti lagu jaman saiki Lestari Lestari Mas Lestari ya ki mau urung sida digarap karo sing demung kae sing penyanyi cilike kae urung dianu iya anu wae bisa ter apa bisa terasa kiter sumilir kuwi lho kiter sumilir iya oh nggih digarap piyambak berarti ah ya wong loro ya iso kok ya oh nggih jenengan teng mriku kula teng mriki nggih heeh jangan berdekatan nanti pacarku marah Allah padahal aku ora duwe yang amin ya ojo lho aku reti sampeyan amin ndak apa pancen ndak duwe lho aku iki tapi kan bakalnya duwe bakale nak bakale ya sik suwi aku rung mikir aku ojo Mas Nanda pripun Mas Dalang Mas Nanda nggih iki aku wis bola-bali nemoni iya iya wong wedok iki nek ada saben wi ambung apa aku ora diyang ngono iki janjane ngode iya oh berarti beliau pengalaman lho iya panggap canggit ayo arek ngopo ayo arek ngopo ngodenya apa ben apa ayo ben nyapa maga maga orang wong wedoi ngodeng ngonoi ben nyapa ben dikapaknya ngono lho lah iya biasanya ini nek wong wedoi mbak aku golek kejang utawa aku kira dejang urung kok aku kan ngomong aku rong tekan mikir wih rong tekan itu bukan menawarkan aku no habis disakiti lho ngareng wuih dia tidak mau ternoda. Nek bar disakiti yo kek dia nak monggo. Ya, ya. Alah. Kiter sumilir mak. Monggo, monggo. Ya. Ya, monggo. Engko digarap Sunda. Ya. Ya.
rino wangi pawayang mbeto atiku singa tirto saupomo kapan boyo aku bisa ngegem lintang rego indah rebulan kuatiran untuk jaga sekar mekar ngoro ora kanceng karar ngelak kantan kau pomo nunggu tumete sing tirata kanggo nalasi lungko lungko ketika kanggo nalasi lungko lungko pelair aku mata ya. Iya. Alhamdulillah, suwantene jenengan saya Mas Jalang. Aja sok ngono kuwi to. Bener ape ora dadi jalan. Pasuryane bagus. Oh, rayu. Suarane sae. Sae. Terus apa meneh? Bagus gagah perkosa. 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 Gagah perkosa. Maklum aja jual diri. Bunuh lo deh. Aku ngomong ke. Itu kan dirimu sendiri yang ngonek no. Aku kan gak sengaja. Aku ya gak ngerti lah. Iya iya iya. Jangan gitu nanti ternoda. Iya. Aku bisa ngaranin aku gagah perkosa. Apa pengen tak moga. Iya. Wah ini gagah gede dua rendek cilik ya iki. Gagah gede dua rendek ipelip moga. Ipel-ipel. Ayo monggo. Suantene iki rada mirip karo almarhumah. Betul. Almarhumah dan almarhum. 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 Iya. Semoga sehat selalu ya, Mas. Panjang umurnya. Sampean ya diwet-wet, disehat-sehatke, suarane diwet-wet to. Kuwi nyatane apa? Gronone disokoki nganggo linggis aku mesake. Iya. Iya. Memang lagi kena flu. Kamu ngesakne sama aku toh, mbaknya. Kamu punya rasa ngesakne sama aku toh. Ayo karang memelas kek cah. Perhatian. Nanti sudah ada tanda-tanda. Kamu nanti kalau nyawang aku terus kamu kesengsem gimana? Wah ora, aku wis memper babahan hawa songo. Iya. Oh, iya enggak tak jarak ngono jaga atine Mega saiki sapa nek? Pi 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 pi. Heh. Pi. Heh, monggo. Malahan. Malah ketularan. Ora wedok wis tak jak single mau-mau nduk. Oh, dalange saiki modele pikirane wis eh monggo. Jenengan iku tipe kriteria apa jenenge seorang pasangan ki sing piye to Pak Dalang? Ya sing gelem. Jebule gerak. Sing gelem berarti wedhus wedoke gelem berarti. Maksude ora maksude wong sing gelem karo aku lho lho, Mbak. Lah ya apa meneh wedhus wedoke gelem? Lah ya wedhuse ora gelem karo aku kok. Aja padha menusane maratuaku ae. Lho hebat to maratuaku wis disurung klunthung dibabut katut digeret jeblet dicipok arep dikroni ngentut wah cocok kanggo kowe. Mangga. Heeh. Mangga. Sampun. Nembang neno sampun. Saiki jam pira lo Mas? Alah larang kok. Mangga. Eh, nek masalah cerita aja dipikir nek ora tutuk sesuk dalange ben cerita dhewe ning omahe. Ya dadi pocapan ngono kuwi. Ora kan biasane kan wayang ana tutuke lakon ana ala kene pun entute. Mboten dipikir. Lakon ana bajute. Lakon ana entupe tawon ana bajute. Malah mbok bolak-balik ngene. Mangga. Siji-siji meneh Mbak niken. Nggih, napa? Lagu favorite sampean napa? Lamunan. Lah wis. Ngene ya wis, monggo. Ya wis no. Ora maksude liyane kuwi lho maksude. Apa Mas? Liyane lamunan kuwi favorite sampean apa? Iya sik to iki lho. Apa Mas? Dor. 1-3 hitungan hangus. Hangus. 2 juta ilang. Hangus 2 juta ini. Hangus. Makanya do rasan-rasan yang buri mbasan diparani klekus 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 moga. Iya. Ayo Mas apa? Sing sing viral viral sing viral viral. Aku ki sembarang ngisah lho. Ya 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 itu ae wis. Apa? Apa Mbak?
Cundamani. Oh, putrane Mas Deni sangat. Ya, jaman kan? Ya, di Cunda. Apa Cunda apa mu? Cundamani. Maga. Eh, rokoknya keplinya. Itu bekas cocoknya ini. Tapi jaduk tenan lho. Apa? Geni kok dingin enek-enek iki tanpa ana apa-apa kok. Apa diji kok malah aku ndak sengaja ndak tahu tadi aku ndak tahu. Eh jangan gitu, nanti kamu blonyok. Akhirnya lek apa gitu tibanya ini torok. Mbak nih kan. Iya. Jangan sok midaki mawa. Kenapa? Nanti kakimu meletek-meletek lho. Iya. Ya apa? Ya nanti kalau kakiku meletek-meletek kamu tambah nih ya. Iya. Ya, ya nanti tak parakan ke dokter hewan. Ya mangga. Ya. Monggo aja jurik mau kok ping 17. Kasih. Ya. Yo. Maya wangi Mas Tejo mikirno isi ati apa tenan no tresno iki dadi siji mantep anggonku mikir ra ono sithik kuwatir cinta iki bakal ape keuke
terima kasih Mbak Rike. Telah menggayangkan panggung pementasan pada malam hari ini. Semoga ya. Kita bisa ketemu lagi ya. Amin, amin. Ya manut sing nanggap, Mak. Ya nek sing nanggap sampean to Mas sing nyeluk telepon dhewe. Oh, nggih. Aning ya larang kuwi mau kok ya. Ha, ndak, ndak. Oh, khusus nek. Khusus buat kita kan seumuran. Oh, jadi kita kan sahabat. Jadi kalau harga sahabat itu sudah beda. Oh. Yang biasanya 100 juta, kalau buat kamu 80 juta aja deh. Podho karo iya. Ora le telepon piye lho? Oh ya udah kalau gitu kita ijal-ijalan aja nomornya. Oh ya. Itu kode lho, itu tadi kode lho. Ya, kowe mbi aku wong tuwa ngalah ae. Aku meneng ae, Pak. Ono nduk WA mjono kan cewekane kono nduk. Nomor WA-nya berapa? Aja neng kene to ya. Oh iya iya. Instagrame rong di follow back kok Instagramku. Jenenge apa to, Mas? Heh? Jenenge apa? Golek ana Ki Yusuf ngono wae ra ana. Endi to? Oh, iki aku meneng ae. Pertama ya ngono-ngono kuwi sih. Engko ki tak latih ning Gereja Timah kuwi. Aku tak manut sampean ae ya, Pak ya. Ha iya. Wes anut penak-penak pokoke. Wah, gene wis sampean follow. Wah iya ya, enek jenenge pacare Dwi Ayu. Wis, ora sida. Dwi ki lanang, mosok kok ayu. Berarti hobine banci. Anu. Tak anful. Berhubung wis duwe yang ya toh? Heeh. Full. Ngene lho, Mbak. Mbak. Wong nyambut gawe iki profesional, tegese aja gagas perkara ngomah. Iya. Perkara ngomah ya ben nang omah. Oh, berarti sampean wis omah omah. Wis omah omah. Ora cara gampangane ngono lho, perkara sing di luar pekerjaan iki ya ora usah digawa dipikir tekan. Ayo ra apa-apa toh, sasirku. Gue jawab. Lampirnya siapa? Iya iya. Semoga sapi ya. Semoga. Terima kasih Mas Yusuf. Sama telu pun juli mang menit matur sembahan pun. Derek mangayu bagi awet campur keleksanan gimana kau wali matul kitan. Penjenani pun si dan tulisannya nyai pun nadi Ahmad Wildan Sofi matur sembahan pun. Mugi mugi awet campur bentukipun sampun prayogi mereka sak pengeripun dados lare ingkang soleh ngabekti dumateng tiang sepuh kalih migunani tumrap agama bangsa lan negara. Amin amin amin. Matur sembahan pun sangat pancen ya piyai iki nek budaya nyupitke putrane mesti ya nanggap wayang lupute wayang ketoprak ya sesuk isi ana ketoprak isi ana majelisan pengajian panjen luar biasa warga ing laladan pekuwon menika matur sembahan pun utaminipun ngaturaken panuwun wonten ngersanipun pun Bapak Supriyanto ingkang sampun nimbali kula sak rombongan komplit saking laladan Gunung Kidul Ngayogyakarta adine ngerat komplit sak gamelan son wayang wiyoga sinden sak tukang laden wedang barang matur sembahan pun eh ya pancen nyambut gawe kudu dimatke tenan kudu di persapi kanthi ati sing lahir batin ati sing resik murih bisa ing mengkone ndadekake berkah kanggo kabeh kabeh. Amin ya robbal alamin. Mboten kata lumpen iki Petruk sak rombongan ngaturaken nggih menika mong badhe napa nggih geguyon gojekan mari kena sembur-sembur atas wonten ngersanipun para warga laladan pekuwon matur sembahan pun sugeng wungon sedaya kemawon kanca-kanca saking mbok menawi PBKS Jabodetabek adat saben kulino rile terus kanca-kanca matur sembahan pun biasane kok diderekke kanca-kanca sekolah laladan Wedan sok melu nyetriming go HP dhewe ya malah bengi kijen ya ora dadi ngopo. Matur sembahan pun sangat. Kita nembang sik ngundang Kang Gareng, kok nek wis ngundang Kang Gareng kek interaksi dialog karo para sinden-sinden. Nying nong nying. Nah. Penggendar iki nek gawan bumbung wis dadi ya. Penak-penak wae. Mangga nyeng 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 sing suwe ra tau metu ki
wingi dolane ndipu neng gembira loko dina minggu torne gacai ana ontane ana munyo-munyo ana sasake mahan apa-apa ana pengin mraon ana pandulane ana pengin jajan sekae aku yo cacile mudha-mudha iki yo janji iso iki yo neng gembira loko gek rene oreng. Wah aku kuwi ngenteni tik. Lah ya wis kuwi mau lho. Wah jan kok meng garingan to truk ora ya iya. Bagonge kon rene. Hah? Bagong. Ya, padha kowe wae ya truk. Iya, cekat kancane ceket dulure gulis kancane cepet. Ah iya. Surab Surya, wengine wis teka, mripatku marem melek tansah eleh. Pas aku tansah tumlawung kaya wong bingung. Aku orang ngira telenging wana kepethuk mutiara rasaku nelongso nimas pranyata tansah ngleledo isah reng aja esok awan ning omah wis ora krasan ngono carane iki nyenengke sinden nang kowe ora duwuh wae ora retak anu iya kaya ana sindane sing anu tro apa baru boya takonono takonono ngono iki seneng kowe pancen jembar serawunge heeh ndeltur ndelalae mbak sapa mbak yo serpeng kuwi agi nang Bali aja karo kakangku kakangku ledok sari aja ledok sari yo ledok wetenge aja Mas Juang Perkasa. Iya. Di anu Mbak, dicekel kagungane. Wewe. Mikrofone Mbak. Iya, sing cerak kotak iki. Iya. Sugeng Enjang, Mbak. Nggih, Sugeng Enjang. Nggih, paring asma. Ah, Bagong ora Petro. Paring asma sinten? Nami kula Risa Habsari. Mbak Risa Habsari. Pi dalem Cilacap nggih. Kok Cilacap? Omak mora, oh berarti udu tro, lah ngapa? Salah tiang. Aku dhisik sini, anu tahu kenal karo wong Cilacap jenenge ya Risa aku wi kak. Kapan wi, kapan wi, kapan wi beda wong wi. Ayo sekilas foto. Ayo, wi dalam pundi pak? Saking Palur Karanganyar. Weh, Palur Karangmojo, anu Karanganyar. Iya. Eh luar biasa. Iya. Anu anu ini meng aku menglidah si nambung lho mbak ngapurannya nek mbok menawa dianggap neranya mboten anu niki wau belajar niki mbak mbak wis pokoknya neng gini kabeh belajar gak ada okay, tingkat mbeten, tidak ada senioritas tidak ada maba tidak ada magang tidak ada dan sebagainya monggo ki aku meng menyampaikan pertanyaan saka sing pak manajer sing kruku pancarunge sapa pak kartong heeh sampean pun keluarga dereng dereng kula tas elegan. Weh. Ayo wes gak arep ngopo? Ayo. Bapakku arep nritik apa kon ngethok? Ayo. Ngono. Ya senengane kok ora. Nggih, tas elegan gak mengke dipecah nggih jaburan kanca-kanca nggih. Mangga. Kok dipecah? Lho, jare ini elegan. Iya. Nggih matur nuwun. Iya. Sisik tengene, tengene sapa kowe tengene? Dicekeli Mbak Teke, Mbak. Gengenjang, Mbak. Gengenjang, Mas Bagong. Heeh, truk eh. Kayak eh. Wis ngelawah ki, truk. Ah iya. Paring asma sinten, Mbak? Yanti. Woi, Mbak Yanti. Pi dalem saking? Gunung Kidul. Gunung Kidulnya pun di. Panggang. Wah Panggang Lipura tuh. Iya. Wibedo. Oh benten, gih. Matur nuwun pun. Pun mana pun benten. Gue ngawur pertanyaanmu. Kulo. Gih. Lali. Walah kok lali. Iya wes. Matur nuwun. Masih ngurung nembang sapa gong. Mbak Yanti gih. Iya. Diaturi nembang. Dewi apa dikancani? Dewi, dewi, wani kok. Nah. Nek nang kamar mandi meng sok dhewe kok. Iya. Jumeneng Mbak kajenge Mat. Iya. Le mriksane iki ben oh Mbak Yanti iki kaya ngono kuwi to. Awake ambo kajebul monggo.
Ambok dikop kop kop. Dengkulmu melacat gue lah. Ya Pak ke? Ambok tuh mau nggak mau nggak? Saya nggak anu kan lo terus ngapa? Nek apa? Mampet ngono kan lo di arah yang suka karet gede nih kan? Wow. Ya Pak ke? Mau nggak? Pak di mau nggak? Anu nih kau dari yang diatur kau podang, weh podang kau yang masih nongkrong, dari yang nak anggeh monggo, di oblek utak kau. Ya, irama seger, ngah, monggo kang Mas Mojo, mugi sehat kau, Mas Mojo kau, monggo. Enggak mas, blok. Yeah.
Loh wis entek to? Pun. Aku nek mel ngono. Iya. Wah, jan wis. Tak kira nek arep suwek monggo. Iya. Sapa nek, Gong? Mbak Via, Bu ya. Ben nembang truk. Iya. Ngapa to mbok ya aja ngono tah mesake. Dek iki direwangi perawatan tek 7 juta padang. Wandene ra nek bedane. Ha iya, monggo. Iya ra ngono. Senengane kok kaya ngono lho iki. Heeh. Monggo Mbak Via jumeneng Mbak Via. Mandiri mawon Mas Sapati. Iya. Wah Mbak Yoga jeng derek. Ora. Menganu yo Kong. Mapake dingklik. Mbah dingklik rasa dipapake wis mak monggo. Iya. Heeh. Geng Enjang Mbak Via. Nggih, Geng Enjang. Ah. Gelem ora? Apa? Entuk titipan saka iki mau transferan, Mbak. Nggih. Titipan saka sedulur kae mau lho, ngendi? Selang Wonosari. Iya. Oh, Selang Wonosari. Titipan apa niku? Oke, nggih. Akhirnya iki mengko ngene, lele golek nganti dedrek. Eh, iki saka ngendi? Hah? Kok jelek ta iki, Kek? Ora sumpah. Lah aku mujudke iki mau wesi, wesi. Ah. Kata tersangka nih. Ora sumpah. Mbok wani diketak aku. Genep ora iki duitku. Mau ditrong ngamonan. Mau gono sing nemoke tapek bojo ngono lho. Aku mas. Eh padha Mas Roni. Mas Roni to mau sing nemu, Mas. Nggih, jenengan sing nemu. Pripun iki siyose? Pripun gek pinten ngono? Gek pinten ngoten. Dhe 2000-2000an ngono. Iki mau lara-larane kepiye to iki mau iki? Ha ya wis intine mau ki kan kelangan duit. Lah aku wis gido lho Mas. Kowe mau le nemokke nganggo kekuatan gaib dhewe wangi anu kae Mas Roni kae. Heeh. Wah ngeden-ngeden nganti monggo. Iya. Matur nuwun nggih Mas Roni nggih. Agene iki wis dowak-dowak kok ngono ambek. Eh yo aja. Kene Mas, kene Mas, kene Mas. Mau kita gawe sayembara. Sayembara. Nek dene ora ready jiko ya ora apa-apa. Hai. Neng anu lho Pak Roni nek misal napa bener sayemborane jenengan kelakon dipinangkani? Iya. Bar niku jenengan anu kedah cepak sabun antibakteri sing kan. Lah ngopo? Lah ngopo? Lah ngopo? Engko nek monggo. Iya. Nembang Mbak Via. Iya. Eh, napa? Apa sing dikerjake? Sek duet mawon. Duet kali Mas Roni. Mas Roni no. Oh iya. Oh, ya wangune. Ayo Mas Roni. Ayo ngajak Mas Roni. Eh Mas, Mas. Ya topo. Nek nabung nganggo mandek, Mas. Oke, apik nek ngono ki. Tak kandake Mbah Kuswala lho kowe. Piye, Ngger? Wah, iya. Nganu nak Mas Roni. Nggih, nembang. Nembang napa niki? Mister Mendem. Wes. Duh. Ini dhewe catetane. Wah, iya. Kang Mas Roni. Ajemi napa pripun? Kok gak apa nek ngono ki? Iya, Mister Mendem. Ya. Kremenane Mas Roni napa niki mendem-mendem niki? Kula kremenane bubuk. Oh, sareng-sareng. Oh, bubuk sareng-sareng. Sak rombongan ning bis, monggo. Iya. Ampun kepaten materi Pak Roni niki. Nggih, kula niku jane kon maju ki sirian Mas. Weh. Lah kenging napa to? Kula nembe poso
maju-maju napa-napa berarti mundur-mundur ya Mas. Oke, kula maju mundur atete. Monggo. Mister Medem, yo. Dadake Mas Mas yo. Ora juket to aku. Juket to Mas. Joget, joget. Api nek joget Mas Roni nek joget api banget. Aku wis joget. Aku wis mati. Joget. Aku wis mati. Pirsani ngomongan. Wis mati. Joget, joget. Thank you.
dana jerih payah. Jerih payah go gareng patri mau. Karo sapa kae mau, Tru? Sapa? Dimas Tejo, sapa? Nanda, Mas Nanda. Oh iya. Sampun nggih. Nggih, matur nuwun. Jerih payahe mengke kula sumbang. Donga muga-muga sapine ndang manak. Oh iya. Yo, sowan bapak yo. Ndoro Janaka kae wis ngenteni le. Heeh. Wis gadang kowe iki kesuwen srak didukani Ndoro Janaka, Tru. Jatno semuri res semuri res eko bale timbalanipun Gus. Sak dangunipun arawuh prapta wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Lah kok katingal rengu penggalipun Ndoro Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Mangerti ya Kakang sejatine nggonku nandang rengu. Iki Kakang mergo aku menggalih sartane aku mikir. Kalanepo kang dadi patrape anakku wis anggeni. Lah Kang putra Ndoro Wisanggeni pripun? Kakang Semar wonten dawuh. Ya kuwi Wisanggeni nggone duweni kekarepan adreng kepengin njaluk bali negara Ngastina Kakang. Malah sak mengko Arjuna wis kepareng ngemutake sartane ngelingke kalang Kakang wis dadi patrape Wisanggeni. Wondene Wisanggeni cukeng sartane adreng ora gelem mendru, ora gelem ngendhak kelawan kekarepane Kakang. Malah sajak Wisanggeni sak lancur-lancur Pandhawa padha nggege mangsa gelak wanci dumadine perang gedhe Bratayuda Kakang. Mereka den prayatna sumuriris. Sumuriris eko bali. Titiyane kandayane tresna purnama sasi gilar-gilar semedyan ing tengah latar mileng lintang Bima Sakti
Ing anek ngaten nggih monggo disusul teng negara Ngastina. Sampun ngantos ing sak mangke wonten bab-bab ingkang boten prayoga ingkang nemahi dumateng ingkang putra ndara. Molat moro sang Bagus semurira kang kamanungsan. Ayo nolok gareng Petruk Bagong nggih Pak nggih Pak nggih Mir. Yeah.
sareh-sareh lakon di kolek. Ini anak kecil. Ora kroso jam yah mene. Zara belum tidur. Ya habis ini duit ya. Lima udara mati sing seneng ya ta. Pindah kroso. Kang Gareng siap bro. Di bakong nyapa celo-celo. Masih dalam rangkaian bersih desa yang mapan wonten ing desa Ngadipiro lerae. Ya to, Joko Ninggir sing terakhir kepareng dipun aturake iki mangono permintaan gedang tutuk. Ayo, wis bayar satusan. Yo. Ben, iki matur sembah nyuwun yo, Reng. Matur sembah nyuwun kanggo wicang audio. Terima kasih kagem Alexa. Alexa. Video shooting multimedia begini langsung di streaming. Iku kok kemarin matur sebangun kanggo sing digawe Pak Tony bisane yo mung kaya ngene iki depan iku kurang duga nyuwun gumi sesamudra mangsawi dongane desa kanca ugune putra besok dadi putra kang saleh ngabeng iki dumateng tiang sepahiko ini muka-muka hari ini bisa ketemu nih yang nama adik mani kurang juga nyuruh gue bisa ayo saking para katak sawong galing asa santi joyo joyo wijayanti rahayu rahayu sagung dumati akhirus salam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo dikata. Ya Allah, cintaku. Hati-hati ya. Maaf. Alah iya padha-padha ya Om. Jadi hati yo guyonane. Gak gitu. Sukses selalu yo. Boten main Pak tadi sini. Hah? Boten main Pak tadi sini. Iya no pamit. Iya, pamit sih ya. Mbak, aja kapok kok. Ya ora. Enggak makan dulu toh? Enggak makan pon. Oh, itu tak ana nang ndi? Saling. Oh, dikasih. Ampun kapok nggih. Nggih. Iya. Ya. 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 Ya.
Monggo Pak sedaya. Monggo Mas. Ibu, ya ampun jaran dereng ngantuk. Terima kasih ya. Nggih. Kula sing matur suwun. Iya, sama-sama. Belum ngantuk. Ya alhamdulillah. Nggih, Pak matur suwun nggih ampun kapok nggih. Wasan sedapok mongane. Pak kula tak langsung mangsul nggih matur suwun nggih. Sampun. Alhamdulillah. Bisa ngoni ken. Bose ken. Gimana? Matur suwun, Bos. Panjang umur sehat selalu. Ya. Ya. Ngoni kan. Dalane nuanjak banget ya. Iya, makane. Ngomong ke Bu Ed. Bu, salim dulu. Bu langsung ngenji. Aku gambar foto ta ya. Dereng foto to? Ya ampun. Lah niki pun nyateni sanggule. Gak apa-apa kan HP-mu engko kirim nang mamamu ben dikirim nang aku. HP-ne sampean? HP-ku nang omah. Walah ya wis. Sekali-sekali.